Wah, enom kabeh iki. Enom iki kae es seger kae iki. Obatake degan wae. Nggih, nggih. Kulino klorin dodol degan Mas Ale. Ha iya. Didukke ora? Dukke no ya. Didukke? Heeh. Didukke? Heeh. Ngisor apa dhuwur? Ya nek didukke iki ya ning ngisor to ya. Oh ya alon wae. Awang omah meng kari kompor tok. Tiras nggo pecel lele kobongan kok. Duwemu apa, Pak? Senajan kompor rak marai panas. Nah. Apa-apa ati iki nek dingin ora kelakon. Nek ati panas semangat ya ora yuk. Heeh. Aku iki nek ngelokke ya kleru kok. Mlirok tok, mlirok kok metu banyune trik. Aku ora omong tenahe blekku wis teles kabeh. Aku ora omong metu banyune. Aku kok trik. Trik itu penegasan supaya orang itu tahu nek kur plerokane ngono ora kur monoton. Nek angresi trik. Ateges plerokane iki teles. Wah, tajam. Wah, tajam ya aja trik. Piye, Mas? Slep ngono. Selepke kepiye to, Pak? Lah iki aku le cilaka ta. Gede apa cilik? Ya manut kobrane yuk. Wis gawe nyanyi nembang. Ya aja galak-galak to ya ndak cepet tuwa. Aku ki ora galak. Ning saking semangatku. Ngene Mas, sing jeneng penyakit apa wae kuwi nek angel tambane. Kuwi tambane jane ming gampang. Atine ora kena susah, atine seneng, nek iso guyu sing paling banter terus sing lega. dalan. Aku edan. Oh, kebablasan niku. Anje Mas Leres, apa-apa lara apa wae nggo seneng mesti mari. Mari. Ana lara kon mesti ana tambane. Ha nggih. Nek ora ana tambane ora ketemu kura. Nek pipane dawa. Ya ora apa-apa kok ya. Ya dalang. Iya. Iki ning Nawala Mas Yono. Ya. Diwaos rumiyin saking Pak Giri Plombongan. Sugeng dalu bucange keparenga badhe nyuwun lagon samping gunung Kembang Rawe katur kagem Pak Lurah Triwidadi lan warga masyarakat Triwidadi mugi tahun 2020 Pak Lurah majeng malih matur sembah nuwun. Wah, ya iki apik iki. Pak Giri. Ya. Oh, ya mesti dadine nggih. Diaturake karo tetembangan Mbah Siono engko ndak. Oh, nggih, nggih. Kathah sanget e. Wah, enom kabeh iki. Enom iki kae es seger kae iki. Obatake degan wae. Nggih, nggih. Kulino klorin dodol degan Mas Ale. Ha iya. Sudah goleke uang ya. Tak goleke sinden men jegleng ya. Anjing. Ayo sik. Iki mungsuhmu beda dengan yang lain iki. Wah, nggih mboten ana kula. Lenggananmu ra ono kabeh iki do ra iso kabeh. Napa-napa tekate ganti lengganan. Heeh. Coba nek ben ora jenuh. Ah coba Mbak Ayu ayo. Ha, wis iki aku ngrungokke suarane Ayu karo Siono iki nek rekaman iki kaya nom-nomane Mbah Basya Rumbuk Brenja. Lah ngapae? Seneng aku. Ya yo. Kok niku? Ah sapa? Jare anyar. Anyar. Ini kiri-kiri iki. Jan apik tenan iki. Ya ya ora apa-apa kok ya. Oh, cukup kemi ya. Nyilih mikir. Milih sing endi? Mbangane kleru aku disengeni meneh. Wis nang kono wae. Lah ngapa? Ben singunen. Didukke ora? Dukke no ya. Didukke? Heeh. Didukke? Heeh. Ngisor apa dhuwur? Ya nek didukke iki ya ning ngisor to ya. Oh ya alon wae. Ya rada mentul sithik iku. Ya karang sikile iki ana gajihe. Sikil kok gaji. Lah, gaji iki rak ya ora nggon sikil. Anggon apa? kon ngendi? Nek jeneng sikil iki tetelan. Nggon aku ora kerep nggo mlaku. Nggon aku ora
kerep nggo mlaku. Ya sesuk dilakokke. Alon-alon. Alon-alon ya Pak De ya. Nggih. Seneng aku. Kowe yo Nyumi. agene mau tak jodoke iki kok emoh. Ini yo seneng. Suwe-suwe ya saya piye. Piye? Aku piye Pak De? Aku piye? Saya suwe saya lemu busana tata rias iki saya apik. Ayu kowe. Aku tak ayu. Ayu. Mbok biyen-biyen wis kok ya kedhisikan si Keswan. Ora kaya mbiyen-mbiyen gak ayu-ayu ki kayamu ya apa? Awang omah mung kari kompor tok. Tiras nggo pecel lele kobongan kok. Duwemu apa Pak De? Senajan kompor rak marai panas. Nah, Apa-apa ati iki nek dingin ora kelakon. Nek ati panas semangat ya Rayu. Ya, oh. Lah Wah, iya. kok ya etuk muntir ngono. Ning wis jodoh ki ora muntir, ora bengkong ya ta? Ning tresno ki nestrana apa kuwi? Piye le ngomong ki piye mbok dibenake sik kene omongan ki ya? dibenake apane? Telung benakno ya. Tutuke. Tak benake. Heeh. Emoh teles. Teles. Teles? Heeh. Tak lapis sik. Ada untune gingsel edan. Ramu ya iya lho. Oh gingsel kok 8. Ora ya. Iya. Nggih, iki Asmane- kon ngopo Pak De? Kon ngopo iki? Nah anu ya kok awake dhewe iki ngomongke berase isih pontek ngono. Beras. Ra ya omong-omongan sing ana hubungane ning seni budaya. Oh iya, lha iki acarane apa to? Heh? Acarane apa? Sok meneh ki ngrungokke. Piye to? Dadi sinden ki nggawa cathetan. Ora lho, maksude iki. Maksude iki acarane apa? Nah, mau nek ora ngerti tekon. Lah aku saiki tekon. Tekon ki kudu karo sing ngerti. Lah sampean ora ngerti? Ha ora. Waduh, ya aku apike tekon karo sapa? Tekon karo Yulimbo. Oh, lah niki acarane napa yu? Lah apa aku ngerti? Kok ora ana sing ngerti? Heh? Kok ora ana sing ngerti? Ayo kabeh wis do lamur kok yuk. Ayo wis tuwa-tuwa kok ya. Alah ya wis apike Nembang. Nembang. Nah, iki ana caping gunung jengglengke. Ya. kon jenggleng Pak De. Sapa? Ya awak dhewe iki lho ya. Ya si kompak kok jengleng-jenglengan. Ya ora apa-apa mah kepenak to. Ampuh. Heh? Wah, wis. Lho maksude iki nek tembang dijenglengke iki rak ya kepenak. Tegese ditabuhi karo Oh, gamelan oh. digenjlengke jleng. Heeh. Ya ta? Ayo. Iya. Ora mepet-mepet rono. Lah ngapa aku seneng mepet kene iki lho Pak De. Heh? Seneng aku mepet kene iki. Katut kowe. Hah? Katut Katut. apa? Hmm, Lah ngopo? plerokane. Plerokane. Anggere mayang crit. Mrip. Oh. Crit Okeh ngono. ledo. Wah. Nek Ngoyak. plerok crit ngono. Heeh. Aku iki nek ngelokke ya kleru kok. Mlerok ya mlerok tok, mlerok kok metu banyune trik. Aku ora omong tenehe blekku wis teles kabeh. Aku ki ora omong metu banyune. Lah kok trik? Crit itu penegasan supaya orang itu tahu nek kur plerokane ngono ora kur monoton. Nek Inggris crit. Ateges plerokane iki teles ngono. Wah, tajam. Wah, tajam ya aja trit. Lha piye, Mas? Slep ngono. Selepke kepiye to Pak? Nah, lah iki aku le cilaka ta. Selep adalah Apa? Jelasno. sesuatu Heeh. yang Yang. Yang apa? Nesep ngono. yang mlebu ngono lah. Lebu ngendi? Ayo mlebu nggon rembug. Oh, aja mancing anyang to. Ayo. Kene iki wis pirang-pirang minggu kesepian kok. Lah ngapa? Bojoku lunga, Mas. Oh, nanti. Jakarta ya? Woe nyambut gawe.
Ah nusul anake kangen lah kok marah kangen ro bojo aku. Kowe berarti dhewe nang omah. Dhewean Mas. Oh ya so. Ning apa ora wedi? Atimbang nganggur to Mas? Heeh. Kula gelem ngancani. Oh nembang to iki. Niku Mas. kempling Mas nggih. Berarti Pak De neng omah dhewe apa piye? Pak De saiki neng omah dhewe. Sudah terbiasa. Oh, tak kancani apa piye? Makan sendiri. Cuci baju sendiri. Tidur aku sendiri. Delok-delok ya sendiri. Ora ana lagu kok nganggo delok-delok ora. Lha iki dijawake Mas. Oh iya. Santai wae Mas. Santai ibaratnya Mas Romai Rama. Aduh. Santai. Oh, lagune piye lagune? Teng tulek. Ding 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 ding. Deng deng. Du santai. Ora gune yo sak ngerti ku ora ngono kuwi kok. Piye to Mas? Dang tenet. Dalane dadalang. Tenet dang tete dang. Aku rak kur musik tok lah aku campur kendang barang iki mau. Wah berarti cangkemmu amot gamelan to? Wah, ngantek mucuk-mucuk kebak gamelan. Ah sindan wis tak emplok kok. Mbak jajal ayo dimplok. Tegese suarane. Oh, suara. Kok terus ayu kon ngemplok yo. Aku iso apa mbok emplok? Aku iso apa mbok? Ora aku engko ndak mah dadi togok. Lah kok iso? Kok iso? Ayo ora sedeng. Terus anu lho. Lah aku ki cilik lho Pak De. Oh, cilik ta? Ramping. Ramping yo. Ayo. Langsing yo. Ayo Blackwood. Apa? Blackwood. Apa kuwi? Blackwood iki blabak ning sing lho iso diklothok. Ayo, sampe ngono. Sampe ngono iki. Rasa ada dirasake kuwi. Sing penting awake dhewe bahagia. Iya. Neno ya. Nadane sepiro? Nadane. Sak kuatmu wae. Apa-apa kok aja dipaksa. Romai Rama bilang santai. Yo. Saben. Ya Mas. Napa-napa santai. Apa meneh ro ngerokok. Sak karepku kok ya. Bangke manu sak karep sampean kudune Mas. Dalang udut kok dilokke. Nggih pun sak karep sampean soalnya dielekke wong tuwa wis ra gugu wae. Wong tuwa. Wong tuwa. Wong tuwa kok wong telo. Wong teyo iki piye? Lho, tegese telo ki wis tuwa Mas. Enggak. Wis gak capek gunung kok. Gak capek gunung aku krungu suaramu ki seneng ya yuk. Rasa ngepe. Aku nyuwara kok wis seneng lho. Aku rong nyuwara ya. Ki lho le marai ngejak omong. Piye to? Lah piye? Lah aku ki tekon sing urung dijelaske, sing aku urung jelas ki tak tekok. Tekono, engko nek iso tak jawab. Lah iya. Piye? Mbuh mau. Wah, malali to pertanyaane. Sok menehi nggo buku. Ya. Saben bengi. Angen ndi yuk bengi-bengi. Matun. Matur kok bengi. Mas cokot kobra. Gede apa cilik? Ya manut kobrane yuk. Wis gawe nyanyi, nembang. Yo aja galak-galak to yo ndak cepet tuwa. Aku ki ora galak. Ning saking semangatku. Ini nyenyek banget iki. Ora piye Kok ta? cepet tuwa. Ah ya wis gaekan kok. Nyawa. Kortekno kerep seneng-seneng dadi ketokno. Ayo. Ayo yuk terus. Nyawa. Ko Iki ngopo? Wis tuwek begijikan.
Karepku ki arep jenggleng kowe ning wis ora kuwowo. Ya kudune iki dipaske. Sing ngakon kowe ya. Mesti sakle le senior kowe. Awas kowe. Sing ngendang ndi? Mula digatekke. Ayo yuk. Nah. Oh, aku nang mburimu ya yuk. Ngapa? Oh. Ning mburiku ngapa? Dadi kaget iso gujengan. Gujengan. Gujengan apa nang mburi kok gujengan? Gujengan klambine lho, Mas. Aku klambiku suwek ya. Kuwi sing tak angkat. Ya tenah ketok. Embo yuk. Wis 2 minggu yuk. Lah ngapa nang minggu ra ngapa? Ah, ibune kerasan men kowe. Ya kek kon mulai. Kon mulai. Ayo sesuk. Apa disusul? Ora. Kowe iki dhewe to. Sindenku ya ana sing dhewe ya kesepian. Sapa? Kae pojok. Bubres kaya dhewe lho. Rasa tok omongi. Wis wong tuwa iki rasa dikandani aku wis ngerti. Oh. Aku ora tok jak mlono. Wayangan terus, Mas. Oh. Engko tuwas nang kono ya weruh wong turu. Kene kelop-kelop. Edan ya. Yen mamajang mong karo janur kuning. Yo. Pas. Pas to. Nek pas kepenak. Penak ta. Terangane kuncine iki nang nggon wayang. Oh, wayang. Nek wayange piye? Aku ndelok ngene iki ya tak inceng iki. Mbasa jleng aku ya jleng. Maaf. Kok malah maaf ki piye? Kudune kowe iki njaluk matur nuwun kok maaf. Ane ra tak barengi iki ora pas kowe mau. Matur nuwun. Kuwi dibatin wae kena. Soale kono ya kur batin to, Mas. Jleng. Nek lahir nu lu ngamplop. Yes. Tetep tok-tok ra krungu kok. Nek bab ngono kuwi langsung Nah, penak yuk terus tak ngetke terus kok iki. kok bosen. Kok bosen. Wong agek ngematke kok bosen. Cengkokmu ki lho yuk le tak senengi. Piye? Iso metit. Kembang. Aku seneng nek mentit-mentit ngono lho. Ha iya. Patuk, Mas. Kok watuk ngopo ya, Pak De? Kok watuk ngopo? Yo mergane duwe tenggorokan. Tenggorokan itu batuk dikarenakan bisa bakteri, virus atau rokok. Nek Pak Seno kenapa? Nek kuwi ya bakteri, virus ya rokok nek. Mula Pak ampun ngrokok ndak watuk. Bayi kae ora udut. Watuke ngikil. Oh iya ya. Bayi. Heeh. Kae mergane ora ngrokok no. Ora ngrokok. Oh, nek upama ngrokok watuk nek bayi. Ha nek bayi kae ora ngrokok watuk. Homo. Heeh. Bayiku kae kur wae nge. Ora sehat berarti. Nah, ae Mas. Kulino mepet rono dadi kekidak-kidak. Direne yuk. Pripun? Jebulane. Kene ana sinden. Heeh. Maaf. Piye nubruk apa piye? Ya ora nubruk kok ngidak. Oh, ngidak apane? Apa ya mau? Ya kok rasane mak kenyil. Berale tak idak cilik. Nek gedhe nang jeblok. Mboten Mas, enggak jeblok dadak ngerambangke.
Serik ya serik. Ning iki pementasan iki grup. Dadi kerja sama. Grup kok kaya WA grup. Apa ndek pulsa Mas? WA kok nggo pulsa. Orang aku ya. Ora ya hari gini kok pulsa. Apa ya yang benar? Kuota. Kotane ngendi kuwi? Kudu kuwi ya. Apa ya? Kuota. Oh, kuota. Nah, Kuota. ngerti tegese kuota ora? Oh, ora enak piye? Kuota ki ya sing sok dienggo WA kuwi lho, WA-mu. Oh. Aku ora tau WA-WA-an nok kowe aja njaluk ya. Ora ndek WA. Ra. Ketinggalan zaman. Kuwi kleru, ora ketinggalan zaman. Lah piye? Aku langsung to the point apa enenge kok. To the point. Seneng ya langsung des ngono wae. Kenal ora apa ora wis padha wae kok. Wah ya meng nekat lho. Nekat Mas niku nggih. Ya. Ayo ora apa-apa. Iya kok sike alon-alon. Aduh mripate. Kaya boneka ya. Lah, Diantenan iso lintri. Aduh. Heeh, nridit kok Mbah Buyut to. Ayo mlorok-plorok, heeh. Ngapa nek ngono kuwi? Jlengno. Ya dienteni ya. Keju Keju. kena angin. Kok pratut-pratut ngopo lho. Kendange kompak lho aku. Kanca kok ya. Endi jarene kompak? Nek gamelan iki kompak. Heeh. Ning limbuke lera kompak. Ora kompak. Ah nglimpekke kok. Ya mula aja disambi omong-omongan nek urung dijenglengke. Mau ki kontene kon ngomong Mas, ora aku meneng wae kok ya. Nang kene disengeni. Serba salah ya. Serba. Awas ngidak. Tidak apa? Kabel. Ora apa-apa ya. Yo ndak lali. Pacitan. Mbok pisan-pisan jenengan. Pacitan. Kene Kowe lagi suarane apik. Sarwi. Weh. Walah. Wah. Ngapa? Ngapa? Ora nganggo tik-tuk. Anak tidut-tidut kok ning mburiku ki ngapa? Aku cah isinan kok. Mesti aku amping-amping. Oh, terus? Adik-adik. Dudut wani saka mburi wae. Nggih, Mas. Nggih, seneng nggon kenal pot. Ngopo ya? Aku kaya kelegan banget gimana. Haha. Ya biyen penyanyi dangdut ya. Wis aneh, Pak De. Ya tek endi? Panas. Mau. Piye to? Cakepane iki tekan panas. Panas. Engko to. Nganggo napas. Oh iya. Panas udan. Panas udan panas. Ora laras mbok dilaras. Ora laras. Lho piye to? Iki lho karo gendere iki dilaras. Panas udan. Wadah. Beda ya. Panas udan. Panas udan. Nah, Panas udan. Udan panas. Ora. Oh ya wis aku arep muni ya. Aku ket mau tok paido terus mangkel aku lho. Aku ki dalang ya udah jari ngeyel. Aling-aling capek. Ngawur.
Dur nadane dipaske. Paske meneh. Ayo ngono wae. Capek. Ngono. Kurang dhuwur. Wis suluk maneh. Ngeyel kok kowe domongi ngeyel kok. Capek. Ning wis cetha kuwi blasuke ta? Lah iki. Aku percaya rayu. Percaya aku ya Pak De ya. Nggono. Ya. Gek kowe sing mik sowa ora ono. Aku. Misowa. Capek gunung. Ayo lah yo Mas yo. Ade siana. Apa yo? Ade. Mane. Sampean apa aku? Ayo kowe, kok aku diblasukke sih. Aku jane pinter ning ora percaya diri dadine diblasukke. Waduh gaya. Soale ndak dipercaya, mah dadi sinden aku. Inumane banyu Masalah joget pancen iki mbiyen lulusane lulusan jurusan tari dadi joget mesti apik. Ya. Zaman berjuang. Wah. Rahwana karo Sinton. Wih, iya. Sinto. Piye Rahwana? Sin. Piye? Sinto. Apa? Kowe kudu ngladeni aku ya. Aku ora gelem. Ah, Aku emoh. Raketan wedang kowe ora? Ora ana wedang. Syukur bisa Mabur.
Aku urung tau ngerti wayang wong Sinta, ora mono gandrung Sinta nganggo caping gunung.